Jenengan kuwi sapa? Murgadi wale. Mongko persajan lae. Ya sadurunge tekongke wae. Aku iki Raden Permadi, ya Raden Wijanarpa. Aku salah sawijining satriyaning Pandhawa. Ya aku pamadyaning Pandhawa. Wong ayu tak kira jagat iki yen kok nyawang Permadi. Wong wadon ngendi mesti bakal banjur kesesen kok kayu. Nanging tak gini yo kowe nyawang Permadi. Permadi ki mbok anggep apa? Mongko Permadi persajan wae dalem nyawang lawan cilik-cilik wong ayu. Persajan layaku banjur ketuwan rasa tresna marang sliramu. Wong ayu gagi waleya. Kowe sapa? Aku kepengin manut caket marang sliramu. Yen perlu sak caket-cakete marang sliramu wong ayu jagat aku tulung kakang takut. Kakak, aku diuyak-uyak wong bagus kakak. Aku ngono ya kakak. Apa ora kleru? Sing maune kowe kuwi nek karo aku klewo-klewo ngerti-ngerti kok ngruket karo aku kaya ngene. Apa ora kleru iki sing tak rasake. Wong oleh mung ngruket karo aku nggon kene rada maju dhisik. Ana apa Rastri? Aku turu ngono kakak. Aku diuyak-uyak wong bagus. Ngaku jeneng Permadi kakak. Yen pancen kowe iso nundung marang sing jeneng Permadi kae ora sore aku bakal sanggup ngladeni karo kowe kakak. Yen pancen kowe iso nundung karo sing jeneng Permadi kae ora sore aku sanggup ngladeni karo panjenengan Kakang Sakutra. Aku sanggup dadi garwamu Setya Bekti. Yaja nalika rating belahan Kakang Sakutra. Tenena. Tenane. Wah, kowe tenang kowe. Iya. Aku sanggup dadi bojomu selawase Kakang Sakutra. Amit-amit pasang kalimat kabri dina-dina nyeludini mawai tawang tuwang.
Raden kula iku nyaketi dhateng Paduka Raden Permadi. Ya dasar para napa aku Raden Permadi. Banjur sira iku sapa waleh-waleh mlopo. Nami kula menika pun Demang Saputra saking Kabupaten Pasuruan nggih. Kula pun Demang Saputra. Banjur wigati apa ngrepeki marang aku nggih Raden kula lamun badhe ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamit apa darunane mangkono dinijeng sira ngaturake panuwun marang Permadi cariyosipun ngaten kula menika slaminipun bangun bebrayan kalian bojo kula pun Endang Ratri inggih Dewi Raden menika najan sampun pinten taun-taun ning dereng saged atut runtut Rastri dereng murun ngladosi dhateng kula menika lajeng lajar nanging lajeng kepanggih kanggo Raden Permadi. Bertos-bertos kok lajeng wangsul malih lajeng ruket-ruket kalian kula. Dangsipun Rabi sakmenika sampun purun ngadosi dhateng kula. Kula sangat ngaturaken gunging panuwun. Ya nanging nyatane ora mangkono kaya dadi aturmu. Nyata nalika samono aku ingkang malah wis bakal nyaketi marang Rastri nanging Rastri sing ora gelem marang Permadi. Banjur Rastri mlayu tinemune malah banjur ganti jalan. Malah dados jalaran kula saged katut-tutut Rastri saged menapa purun ngadosi dhateng kula. Ingkang mekaten kula sanget ngaturaken gunging panuwun dhateng Raden Permadi. Lan kula aturi paring dawuh pangandikan Raden Paduka Raden Permadi sampun paring pitulungan dhateng kula. Paduka badhe ngersakaken bebingah menapa? Paduka badhe ngersakaken lintung napa? Aku ora ngersake ijol apa? Mung bae ketang mung sego sekepok. Aku nyuwun marang sliramu bakal paring marang adiku kembang Pinteng Tangsen ing ngus pirang-pirang dina ora padha nyecep banyu tetes-tetes lan padha luwih. Nggih, yen namung menika mangke kula badhe taosi malah dadosaken kawuningan Raden saking anggen kula remen dhateng Paduka Raden Permadi sampun paring pitulungan dhateng kula. Raden Permadi sakmenika kula aturi dados paksesen bilih jiwa raga kula wiwit dinten menika badhe kula tohaken kangge Raden Permadi ahlipun kangge para Pandhawa. Ngaten niku sing kula karepe nggih ngaten niku. Kagetan niku ngaten niku dramatik ben kesel. Dadi mabur sewu iki ora krasa kesel. Sing tak karepe sambatan kok ngomong ngaten iki. Pun Paduka Raden sampun nekseni menapa ing dados sumpah prasetya kula. Lan kula iki sampun mireng bilih kodrating jagat benjang menika badhe wonten perang ageng kaping sekawan sifat perang Balakrija Jaya Binangun. Inggih ing perang Balakrija Jaya Binangun menika benjang kula ketinggalan labuh-labuh kula saged dados tabuk taunipun para Pandhawa.
temila. Yo aku nekseni kabeh inyung dadi adomu. Ora mung ora dijagat saisine uga nggih. Bincang perang Baratayajaya binangun Demang Saputra ingkang sagah dados sesaji utawi tabuk tawipun para Pandhawa. Yen pancen kaya mangkono pernah dinedhu trima banget. Kelanjutan sira kelawan garwanira padha atur untuk nganti kaken nggih matur sembah nuwun Raden matur sembah nuwun. Sanyatane gocan seret aku siji pemain awit arep lamun tok sinarengno ke bawah parentah negari Ngika Cakra sahandhap pangwasan Alidayaksa Sang Prabu Bapa ing mriku wonten perbukuan winastan perbukuan Manahiran marang dening mangke kawis tinggal peteng dedet oleh mengan pindho bangun kasapeting lebu labet iki lenggah niku nggih Demang Idrapa Nyai Demang Purminten miwah ingkang putra Bambang Krawan nedengan dan Sumpawa kala kabanda ing wajiban kedah masok manungsa minangka korban mangsane Prabu Bapa pramila putet pangkoking galih arsa kang luluh diri nyipta pejak sarengan ngantos sami pegat-pegat denya sami wawan pangandikan
nyambut sang Ormato rumang kita nganggur lintang Karomo Wijeng Sanoto Sesanti Wijaya Wijayanti Nyai Ruminto inggih kula Nyai nek ngene iki terus kudu kepiye Nyai mongko nyatane menungso sing tak nggo pasok bulu bekti marang Sinuwun Prabu Baka menika Cakra persasat wis ludes eles tanpa sisa mongko wis dadi prajanjen yen to aku wis ora bisa pasok bulu bekti tekse aku wis ora bisa pasok menungso kanggo mangsane Prabu Baka aku dhewe ingkang kudu dadi mangsane Prabu Baka mula Nyai ya dina iki uga lilakno aku tak pamit aku tak sowan menyang kratone Kocaka tak pasrah bongkokan yen dina iki gandeng wis ora iso ngaturake menungso sing kanggo mangsane Prabu Baka tak lilake yen aku kudu dadi mangsane mong aku weling karo kowe ya Nyai gandeng kowe wis najan dadi bojoku ning kowe ya sing ketok enom tak lilani nek rabi meneh nek arep rabi meneh kepara kowe golek sing luwih enom ra apa-apa wis aku nrimo kok wis ya Nyai dina iki aku lilakno aku tak sowane kraton Eka Cakra ben dadi pangane Prabu Baka boten kaene upami kula kemawon kados pundi dados mangsanipun Prabu Baka aja kowe iki arpa umurmu sing ngono kae sing do diar karo wong pirang-pirang
menapa kula kemawon bapa ing dados mangsanipun Prabu Bapa ing Kacaka Bapa Rawana Jaya kowe iki jangkahmu sing dawa gegayaanmu dulung kasumbadan monggo saben-saben kowe kuwi gayuh wanita gagal wigal saben gayuh wanita gagal wigal aja nganti ya nggih dadi upama dadi mangsane Prabu Baka ya wis wong tuwa sing kaya aku wong tuwa sing wis kempong piye jambul kaya ngadeg ora jejeg nek ora dituak nganggo cagak ya ning melingku kowe sing padha ngati-ati utamane kowe rawat kowe ya sing gemati karo mbokku ya rawat pokoke dina iki uga tak kelilake batiku aku kudu sorok nyawa kanggo mangsane Prabu Baka Mahambek sang para marto lambek pandhita kang wis lipat parama wijing sanyata wijo kangko broto sina lan kuwe pernadi inggih wonten dawuh ibu Babu Kurtiana dawuh apa wonten dawuh Kanjeng Ibu tak kira sarep ngene awak dhewe wis ana brata ora oleh papan kanggo ngiyuh nyalep bener kae kok ana kadewokan mbok menawa kersa ngayomi marang awake dhewe coba ayu didodok korine mbok menawa gelem dadi saranamu marang awake dhewe yo inggih monggo kula dherekaken iki Wanudya ayu ngomong ngambarung sang kusuma yen ngandung kasunya geget ladi kula nuwun sewu Kyai inggih monggo Nyai nuwun sewu panjenengan menika sinten inggih kula menika namung randha ingkang dipun totaken utawi momong dhateng anak-anak kula Kyai inggih lah panjenengan pun tetangaken kemawon kula menika
demange iki Jlapa lan menika kademangan manah bilang kula ingkang dados tetungguling tiyang sakademangan manah hilang mriki inggih Kyai lah menika ingkang wonten wingking jengandika menika anak-anak kula oh inggih lah kesanipun Kyai kula anak-anak kula menika sampun sawetawis dangu lelana brata ngantos nuwun sewu anak kula ingkang ragil menika sami keluwen lan sampun pinten-pinten dinten boten pikantuk papan pangayuban kok bilih kepareng ketang namung sedalu kula nderek ngayung wonten ing padepokan menika nggih Kyai. Oh inggih boten dados ngapa malah lesak wong dasaripun badhe kula menika katenggen masak Nyai pun dawuh Kyai Resta cepakno kamar sing sisih kulon kae lan gandeng kowe sawetara bar masak malah beneran kepasang Yogyakarta Jinu cawesno kanggo Nyai Kilang Putra inggih ngesaken dawuh Kyai. Sampun kula cawisaken wonten ing ganggo sisih kilen lan malah kepesan anggen kula masak malah sampun sami dipun kalih Kyai menika wau ya wis syukur yen kaya mangkono. Lah saiki bali rembug ing ngarep wis ya oleh ora oleh dina iki aku tak pamit karo kowe mangsa borong nggonmu gula tak marang anakku yo Bambang Rawan iki lan sesuk yo Bambang Rawan iki sing bakal nglungguhi oleh kademangan manah hilang kene boten Kyai dados penjenengan menika badhe sowan wonten negari Cakra kula nderek Kyai ora wis kok gandeng aku wis ora bisa kaos menungso sing kanggo mangsane Prabu Baka wis aku wae sing dadi mangsane Prabu Baka ya Nyai. Angler kawaning kang sinungwadi jagat nyokang kinaryo momong. Brahmasena Prabu Kuntiwi wis durung kaya ngene. Apa jeneng sira wis apa ing dadi rasane Kyai Demang Jlapa lan Nyai Ruwinto kae wis sajake lagi nandhang rekem sena awake dhewe wis diparingi pitulungan ora malah yen awake dhewe banjur males kabecikane marang Demang Jlapa iki sena wah yen mulai dicakepi Demang Jlapa kae.
nyuwun sewu Nyai Randha mbok menawi anggen kula raosan kaliyan Semah kula menika malah ganggu dhateng paduka Nyai anggenipun sami ngasuh wonten ing sudut kula. Mboten kok Kyai masyatosipun kula inggih dereng tiyon kaliyan anak kula menika. Krana kula menika mireng menapa ing dados sanggatipun Kyai Demang kaliyan Nyai Rumingga menika. Mila saking menika Kyai rene panjenengan sampun paring pitulungan dhateng kula lan anak-anak kula. Keparenga kula badhe males kabecikan dhateng Kyai Demang. Boten menika sampun dados urusan kula sampun to sampun. Wah, aja iki rimo-rimo. Nek pancen padha kasangkaya aku sedya caos pitulungan marang panjenengan. Boten pun iki pun dadi tanggelan kula. Mengko dhisik Kyai kepethuk jabel rasaku. Kejaba aku ngaturake gunging panuwun. Lan sajan wae waleh-waleh apa Kyai Demang. Sejatine aku iki pancen bener nanging aku iki urandane Sawardi Prabu Pandu Dewanata nata ing Ngastina Cukrumugun. Dados pundi aku iki sejatine Dewi Kunti Kalibrata warandane Sinuwun Prabu Pandu Dewanata sakadep sesembah kula Gusti. Boten winten jebul panjenengan sesembahan kula Gusti kula Ratu Jimat inggih Gusti kula Dewi Kunti Kalibrata wonten patipun ing ngabdi nyuwun pangapunten lan kula ngaturaken sumengkring pangabekti Gusti Ayu ya wis tak tampa nanging tiba wadya. Yen ngaten ing lenggah wonten ingkang menika ingkang putra Raden Bratasena. Yo aku Bratasena Aduh Raden nyuwun pangapunten. Lah ajeng ingkang wonten mingking kaya anak-anak tunggal Bratasena Wijakangka Pernadi apa dene kembar aduh bejo mayane ngaten menika para Pandhawa Nyai. Kowe iki lindung iso kok njeguru ing dhuwur mau panggepmu ki apa sepajamu ngono kok piye? Piye yo pangaku ki maksud lho tenan terus nyaturaken sumengke pangkat bukti Gusti Nyai. Ya wis tampa Nyai Rumingga inggih aduh matur senggah kula lajeng paringipun kejaba aku ngaturake gunging manut wis bisa nulungi marang aku lan sak anak-anakku. Aku kok kepengin maos kabukane Kyai Demang Idraka. yo rasa iki rino-rino aku wis krungu pasabatmu. Yen kok kalangan iki Demang Idraka ora bisa ngaturake manungsa kanggo mangsane Prabu Koko kowe kanggo suwan lan dadi pangane Prabu Koko kula oleh ora oleh tak wakilane aku sing dadi pangane Prabu Koko. Aduh matur sembah nuwun Raden. Matur sembah nuwun. Nanging mriko saiki to Raden. Tenang, wis tulungi aku sak sedulur. Wis maringi pangan karo aku sak sedulur sing nyatane padha keluwen. Banjur saiki rasa dadak suwe ayu. Aku kantinen aku ana Besari Prabu Koko mangan, wis mangan karo aku nggih. Yen ngaten
menapa sampun kalian Gusti Ayu ya wis pancen mangkono dalane tak wilangi anakku Bratasena kanthi sowan ana ing kota inggih matur sami ngaten saderengipun sowan wonten negari Kotokro ingkang putra inggih Raden Bratasena saderengipun badhe kula borai riyin arep borai sing kok karepake nek ora ngerti borai dibungoni ben Prabu Boko ngrasake nek yen to anakku Bratasena dibungoni ben mangan ngrasake nek ya wis sakarepku yen pancen mekaten kula nyuwun pamit badhe nderekaken nyuwunaken ingkang putra Raden Bratasena ya sing baku padha sunten kati-ati aja ninggal juga prayoga aku nyaluk pamit aku kudu yo nggih Bratasena muga rating cuwit Kalono kalaya takut maring ringkut kapaliken raseksa maguru rupa siungnya kang maringis lantaran Pati Jangkir Paksa wonten jauh Gusti kula sinuwun iki jejer buta ora nganggo gendhing sampun mesaken dhateng ora di dalem pengrawit sing suwe-suwe nek ora nganggo mandra guna apesi yo dirondo meta para sinden-sinden sampun kesel awit kala wau sampun sawi nembang ninggal katresnan menawi kur dirondo meta kalian mandra guna mangke mindak sami saya kanjen yo saiki sing tak rembug nganti tumengklungen nggonku nunggu sowane Demang Idrapa merga ya dina iki kesakwane Demang Idrapa gone bakal pasok bulu peti wujuding manungsa sing dadi pangane Prabu Boko monggo yen wis entek menungsane sing wis ora iso ngaturake menungsa Idrapa dhewe sing bakal dadi pangane Prabu Boko ning nyatane kanthi tekan saiki Idrapa durung nyuwanake menungsa aku wis rasa luwe banget inggih nuwun sewu menawi kepareng kula matur ya piye
menawi ingkang dados daharan paduka menika dipun gantos wonten kaduk pundi diganti ingkang adat sabenipun menika dahar menungso sakmenika menawi dipun gantos sate mbek ngaten pripun aku sate wedhus ora seneng aku jarak tinggi menawi indomie goreng ngoten enak ning ora mareki waduh lah menawi kupat tahu ngoten tahune sapa pokoke aku nek ora menungso ora dina iki hijropo saguh ngaturake bijunjung wujude menungso dina iki ora ngaturake bijunjung malah buyut hijropo dadi pangane Prabu Mbok aduh sinuwun kula ingkang sowan sinuwun dadi rasanan buyut hijropo ingkang sowan iki nggih ngaturaken sumenggung ing pangabekti kula pundhuk sinuwun ya hijropo lak tampa gawe bombo ing atiku piye kaslak nata ing rasaku nggonku kepengin mangsa menungso apa sekirane kowe dina iki bisa ngaturake pisungsung wujude manungsa monggo jumbuh karo sing dadi perjanjen nek kowe ora iso ngaturake pisungsung wujude manungsa dina iki kowe ingkang bakal dadi mangsane Prabu Bakar piye hijropo inggih mila kula sowan nika krana kula menika ngaturaken pisungsung wujude jalma manungsa malah dadosaken kawuningan jalma manungsa ingkang kula aturaken kalengganipun boten kados padatan krana menika manungsanipun gagah gedhe dhuwur mongko awakipun nggih kenceng dagingipun nggih daging sanget kilo monggo lajeng kula aturi dahar dinten menika kula paparaken wonten ing wah ya selakok prepekane kaya ngopo wah sayoko sopik yo sawara mbak bumbu kadang pitung gede oh woi rada wah cepu
bener sing dadi ature temangi Dropo menungso sing diaturke kalenggan iki dudu sebaine menungso wah gagah gedhe dhuwur mongko sajake otote yo kenceng ngarenceng kaya mangkono sajake daging banget wah seger sumyah iki nek dipangan ngono dipangan sedina 50 dina ora mangan ora dadi apa ya monggo tak sawang wah awake wis diburai nganggo bumbu ya takonane dhisik aja nganti mati tangguaran kowe wong gagah wong gedhe wong dhuwur wong jarok wong bagus sadurunge dadi pangane apa pangane Prabu Baka ngaku sapa sing dadi jenengmu wah diani pangrasaku aku ning negaraku iki swaraku wis gandeng dhewe nang kene kok isih kalah gandeng karo menungso iki apa pancen sound system sing apik kaya swara gandenge kaya mengkono wah takon karo aku Bratasena ya aku Wijasena wah kowe Bratasena ya Wijasena ya dasar para nyata bener kowe sing dipisungsungake Demang Idrapa bener pancen aku ora sadar tak suwen yen pancen wis rasa ngelik dadi panganen Bratasena wah yo cetha pangan mongko wis dibumboni ning kira-kira nek tak pangan arep bangga ora wah cacing bibita wae ora apa meneh menungso kula aku saged dadi panganmu ning janji ora iso mangan karo Bratasena malah kepara sing bakal dupak igamu mencelat malah kepara kowe ingkang bakal tapi nyawamu paling yo mari lupa mergo kowe kuwi tutuk ayang para mergo Gusti Jandala wah dengar dari pangane Prabu Baka wae dadak kakek wah dile untal malah pangane Prabu Baka kowe wah katone seger banget
Mangi Dromo Moro Gagri Sawangen Inggih kula sampun mangertos nggih sinuwun Prabu Bapa sampun pejah depani bangkala kados ngaten tegesipun panjenengan sampun saged merdikaaken negari nika Cakra saking cengkemanipun Prabu Bapa ingkang ambekipun angkara murka Budi Candala. yo pancen mangkono Terus pundi Raden? Abot nggih. Prapopo karo golek keringet Nggih. Nggih mboten napa-napa. Pun dikuat-kuatke. yo sing aku wis bisa merdikake manah liyan saka cengkemane Prabu Bapa. Nggih nggih ngaturaken dening panun nyata paduka menika sakra den anggur ingkang saged dados betenipun negari. yo yen pancen kaya mangkon ae mak kumpul meneh karo babuku lan dulur-dulurku